Kanca ya ngono. Saken iki. Kan plekmu ta kuwi. Kok kanca ngono. Dulurmu tanggamu iki lho. Ya, ayo megapon. Kacau, woi. Saiki jaman iki lho. Mobile Legend, FF, PUBG, iki mas lan kok ngene. Emange dolanan Mobile Legend oleh duit? Ayo, oleh apa gak, Dra? Kowe kira mah belanya aku. Wes. Kene, karo aku. Jenenge apa dolanan kayak ngene iki? Heh. Nyapa dolanan kayak ngene? Permainan kayak gini kuwi manfaatnya banyak banget. Salah satunya bisa memperdekat hubungan. Nih, contohnya kita sekarang. Kalau kita enggak main kayak gini, kita enggak bakal ngobrol. Pasti kalian sibuk dengan HP masing-masing. Halah, kowe ngomong kaya ngono kuwi mergo ora duwe HP to? Gak mampu tuku, Deng. Nek dipikir-pikir, bener pisan jadi Damar. Ku gak kepikiran yo. Dra, kuwi lho rungone Damar. Halah, ngomongane karo dengan HP lho ya iso. Mas, jadi ibumu lho. Loro apa? Biasa, semenjak bapakku meninggal, ibuku loro-loroan. Lah, aku menang iki. Aku ikut membayar kekalahanmu, Mar. Aku ikut rawat dewe yang kumulai Ting, ayo kapan-kapan main drakon ning omahmu. Nek dulinan nang kene ae, Mar. Ning omah gak iso main. Ting, semenjak aku dolanan drakon, arek-arek malah aneh nang aku yo. Iyalah. Paling kowe main dhewe to? Iya toh, soale arek-arek jaman saiki dolanan HP terus, ora ngerti dolanan kaya ngene iki opo. Arek-arek kae ra kira ngerti nek dolanan ngene iki akeh manfaate. Ki dhewe ngobone siji-siji ning trowokan. Padahal kan iso langsung akeh. Kuwi ngajarne ben taat aturan karo ngate sabar. Betul pisan kuwi. Coba main HP mesti ningguk terus. Ditakoni ra nyauri, sibuk dhewe karo dendam mati. Thank you.
Iya, iya. Iki mau Damar. Den, kalau dengar pan anak kancane Mas Damar. Ya wes, ayo nang ni mari nang wayangane di. Engko gek rembone lapangan. Ya apa wes njupuk kene tuh gawe ngelat nang sama eh. Orang luas ya an dadi toko lemang toko. Ya wes ayo dimarek nang iki. Kimrene nyapa to iki? Iki tas ge apa? Cerewet. Wes meneng oh. Wes kowe jagang dhisik, gak undang mlebu. Mas Damar, anak kancane sampean goleki. Damar, lapo main dhewean ning kono? Kalian nyapa rene? Sepurane aku jaga duwe-duwe kain ratir. Lek gelem karo jipuken dodolanku. Ora usah-usah. Jajanku akeh ning omah. Lagian kowe kabeh kan jajane arek cilik. Nyoma. Apa iki? Mbah, wong kuwi teko kong Malai. Anungku wis nyuh iki kanggo awakmu karo ibumu. Sepurane aku mau nang sekolah usil karo awakmu. Aku ora ngerti lek keluargamu kaya ngono kondisine. Yo Mar, sepurane sing akeh yo. Kon ya wis promisan mau nemplekne dakone ngono. Rane Mas. Ya wis, gak apa-apa. Sakjane main dakon iki ngajarne awak dhewe jujur. Bahkan sekecil biji dakon iki awak dhewe kudu jujur. Lek awak dhewe gak jujur, somben lek dewasa wis oleh kerja, urip awak dhewe bakal ra tenang. Wis. Aja dadi dramatis ngene. Ya wis, Mar. Ayo main dakon meneh. Aku ketagihan main. Bener tau, permainan tradisional ku lebih seru ketimbang Mobile Legend. Ayo masuk, tak kenalnya koncoku. Koncomu siapa, Mas? Kan aku rawat duit dong. Iku centeng. Iku koncoku sing biasa main dakon karo aku. Apa, Mar? Wong mulai mau awak mudulinan dewean. Iya, untungnya awak dewe teko. Hah? Dewean? Maksudnya piye? Wong ket mau aku dolanan karo centeng. Mangkane Damar, ojo dhewean ae. Halu terus ki akhire. Ya kuwi sing marayamu dikira aneh. Wes, tenang ae. Saiki bakalan dikancani main karo awak dhewe. Ben gak kesepian. Nah, ayo, mbek awak dhewe. Ben gak ngelamun neh. Oh iya, Mar. Sik ono sak bingkisan maneh. Oh iya, cukup. Sik ono sepeda tak cupuke ya. Yo cukup. Ayo wangi. Abot. Ngono ae abot lah lemah. Sik yo enteni. Lemah iku.